Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abada. Umpama tau nglafalno la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku ora peduli kesalahan saya apapun, wis gak ndek ibadah apapun, tapi syaratnya ikhlas. Lha cuma ikhlas itu piye cara? Yuwangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafalno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro. Jadi hakikat itu ada loro, ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini, misalnya ini rumah nongin, sisi dapat sisi berapa? Loro. Nah HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih, ya. Terus tak balik, yang atas yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus sampai opo? Wong HP sudah mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Ya, barang apa? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir. Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, tapi atur kulon buswarga itu sih. Nah, itu mulai perkara kan. Terus yang pangeran kuwe tak aku. Paham ya? Jadi kue aku yakin wah sengaja aku ning kene kabeh lho. Muni wis mbok karek pangeran, tapi pikiranmu masuk karek ladon rokok. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya palu mae tak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepem kon nglakoni iki. Buswarga kan? Lha iku mari ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, apa nek apa to Gusti jinan ge swarga neraka barang kula. Wong ora usah swarga neraka jinan ge mun pangeran. Kula enggak coba ge swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga dadak wedi. Kalau terangkan malih, ini penting sekali untuk melatih tauhid. Dia latih pakai akal, karena agama ini akal. Lagi naliman aklalah, bagi yang nggak punya akal, nggak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji tentang ini saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alasan pangeran misah. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa? Agama. Misalnya sampean seneng cawe itu, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei ora kepentuk balesan seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya belum. Nak omah wapi 20 juta ya belum. Jika Anda butuh oksigen karena sakit bayar juga mau. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai buminya Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun bayar 10 juta nganggo bumine pangeran mulai lahir nganti tuwa. Gak tahu napa? Bayar. Mulane jare wong ngangkat zakat kok setahun bisa, zakate fuqaha medhit. Wong nganggone bendina zakate kok. Setahun napa? Ijek ngenteni sak nisab. Lagi manggon omah setengah tahun lan awake wong wajib bayar. Lha opo ngenteni apa? Tahu. Zakat fakir ora ngenteni setahun. Ijek ngenteni sak. Aneh. Mulane sinten Saiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angon wedhus. Niku kanca akrabe Imam Syafi'i. Nanti ditanggleti Imam Syafi'i. Cara kowe zakat itu piye? Dinya Imam Syafi'i, ama indah kana cara kowe fuqaha zakat setahun bisa ngenteni sak nisa. Nah cara aku ya ora ngerti duwe tak zakat. Lah kena apa? Ya mergo aku ora melok duwe. Mergo aku ora melok apa? Wong nggone bumi bendina, nggone nempat bendina kok zakate arang. Ya itu masalah misalnya seneng cawe itu sampean kepengin ngekek. Sampean saiki seneng darani waras. Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Iki kula nyontokno bola-bola. Niki penting kanggo nglatih tauhid. Misale rukin tak takoki. Ben siji dapat siji piro? Ben jawab, siji dapat siji piro? Loro to? Mau kepen darani waras, darani siji dapat siji loro. Ya ora tak kei dhuwit. Iku lonte yo muni loro, maling yo muni loro, kiai yo muni loro, wali yo muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang 1 ditambah 1, 2. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dia kei hadiah ku piye? Hebate apa? Angger wong ayo roh siji tambah siji loro. Mas Anda tidak butuh hadiah kan? Tidak butuh penghormatan kan? Cara dikei Nobel ya ana barang jelas ya dikei apa? Nobel. Nobel untuk Ruhin karena berhasil memecahkan matematika 1 tambah 1, 2. Itu kan Nobel edan kan? Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu. Kenapa Anda minta hadiah?
Dadi nek kowe nglafalno la ilaha kepengin swarga iku padha karo kowe muni siji lawan siji loro njuk. Iku syarat tawaran. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional. Mergo kowe kuwatir darani gak waras, ya saiki latih. Nak kowe ikhlas darani siji tambah siji loro, kudune luwih ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Yo aneh kan. Waras gak misalnya wong mending ngene. Kan siji tambah siji piro? Nah jenenge dhuwit 1 juta tak ada paling, mboten tak ada apa-apa. Waras. Nah, misalnya jemben pangeran takok, aku sopo? Jenengan muni teki swarga tak jawab jenengan pangeran, mboten. Sarap kan? Sarap edan, sarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan. Jika Anda tidak ikhlas. Artinya kowe misalnya nak ngafal lho di swarga latih. Lah yo aku muni loro ditambah loro papat radio hadiah, pas ngakoni pangeran dadi pangeran kok njaluk napa? Hadiah. Latih berkali-kali. Nanti sesuai ikhlas. Sesuai napa? Ikhlas. Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kados kula piyambak niku nggih ulama lagi sering latih. Jadi kula sering tak kandhani, Dik, kira sebab aku ngrasa dhuwit akeh. Napa? Kula ndek 100.000, mek sampean ndek 1 juta iku akeh kula 100.000. Kulo ngitung urip namung sedina, terus mboten tate bayang urip nganti 3 dina. Berarti kulo niku dikek sak juta koyo wake, urip sedina dikek. Wis merasa sugih. Urip apa rino bengi kan? Rino bengi. Kok cek urip. Mulane dari sisi Umar kena itu dengan tani sore. Nak sore dengan tani itu. Jadi setiap hidup itu serius, setiap saat kita mati. Nyampe wan ora? Khayale terus melampaui batas umure, melampaui batas kapasitas. Mana jari Hasan Sadzali. Nanti ka pangeran sing ape nyebadani ku bingung gara-gara kakan penjalu. Kok contohnya ngeten. Itu Hasan Sadzali ketika ditanya, "Kenapa doanya orang sekarang enggak mustajab?" Dari Hasan Sadzali, "Oleh mustajab, iya malaikat bagian panitiane yo bingung ngadepi penjalukane kok bingung." Dene nyontokno. Kulo nu hafal kata-kata niku lho eling. Wa ayu waqfatin taqullu fi qalbi au aqdatin aqdat. Tasiru fi huna wa fi huna. Kok disebadani piye? Misale dekne njuk sugih, misale kulo njuk sugih. Misale Rofen Mustafa njuk sugih Gusti. Kulo kepengin arta kulo kathah, rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ana sing jaga, di pelayan ayu, kok wayah yo gampang. Terus dhewe malaikat kan sebelum masuk sudah di duwe apa di pembantu akeh kan gak jelas yang disebut gak jelas. Jadi bareng-bareng sudah khayale ya di pembantu payu wayo. Lah engko nak kepengin Gusti kula pengen dadi kiai sing ngundang pengajian ku atas, dhuwit kula ke atas, sing salam templek kula ke atas, sing cep kata. Terus pangeran pikirane kan, lho, kok ape memperbudak kawula kok gak ngerusak iki nak dadi kiai apa. Jadi lucu kan? Ketika Allah gawe ulama tujuane irsadun nas ben manusa dilatih untuk hidayah, ya. Iki ana wong gak baru dadi ulama pengaruh akeh, salam tempel akeh, wong do dilok nek ape munggah sholat al-badru, alaina. Wah, kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah, ya rusak agama kok diantem. Artinya pas muni njaluk dadi ulama iki kan para Allah ulama penyelamat. Ini kan kacau kan? Bayangane duwe akeh, pengaruh akeh, wong kerja buarip. Terus sing disebadani wong barise apa ulama kan ya? Lho nek disebadani ulama, mesti pakai ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep arodut dunia. Tapi ndak, dia muni nyebut kepen ulama, tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama, dihormati, salam templek akeh, wong wedi, wayuan yo gampang, misalnya terus wayang macam-macam. Terus dari panitia malaikat kan, ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok ndak selera ulama? Oh gedho ya. Lalu dari Hasan Sadzali terus pengiran kok dibadani ku piye? Kalau orang ngapal Quran nanya, lu kepengen Gusti kula lanyah ngoten. Salam templek kata berkate paling gede. Lah pengiran kan terus iki kepengen lanyahe tak berkate kan. Lah kelakuane wong jaluk ngene ku kabeh. Paham nggih? Kelakuane mulai dari Hasan Sadzali. Cara aku kenal malaikat tak larang nyebadari sampai saking mangkele. Saking mangkele. Beto nak jaluk jeneng. Misale kula pengen dadi ulama, Gusti kula pengen dadi ulama, pengen pareng jenengan titik wis. Gak usah bayang nang murid, ora usah bayang dihormati, pun.
Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan liyane ku makhluk, malaikat ora penting, sing penting jenengan. Wong cara pengenane mbadani kan jelas. Ya wis tak kei ulama, kei ngalim, selesai kan enggak punya efek negatif kan. Tapi bae wong organisasi wong terus untung dhewe, paham ya? Nara dihormati tersinggung, dihormati ini barokah lah. Ini pangeran tapi ngatur barokah, ngatur kualat. Nah itu masalahnya orang sekarang itu begitu. Paham ya? Terus niki kalau suwon lewat ngaji-ngaji ini sampai mengatai tauhid itu dilatih. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam juga tidak butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya Berarti saya kira ngapa la ilaha illallah ya ora butuh apa-apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham gitu. Terus lafaz la ilaha illallah tak kecil aja. Nggih ngangge akal jeneng agama ni kaum yaqilun di kaum yatafak. Kudu nganggo ilmu, fahlam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula ning ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi, kadang ngageti mati nggih wedi. Tapi anggere wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali nggih para pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Wong anggere sampean yakin ya nggih wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan. Wis kowe tak nomor piro lah gampang, tak kei nomor. Sing penting umur wali zaman akhir repot, pacu tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat. Keramat biasa ngono keramat karo aneh-aneh. Lon boten tenang. Pokoke wali cara Quran nganggur wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir boten ditambahi kudu duwe keramat. Keramat itu pakanan nopo? Boten enten. Ngeten contohnya nak ulama. Kula lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan niku kira-kira 5.000 tahun sebelum Isa. Anggap ae ngoten, ada mengatakan 4.000. Jadi nak umure Nabi Adam. Pokoknya pas Nabi Isa itu sekitar pun 5.000 tahun. Wane nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7.000 mergo nak Isa wis 5 tahun, tahun 2000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten itu? 7.000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat. Tanteni ning omah mbek ngopi sebenarnya kiamat. Riyen isune kiamat kan 2000 napa? Kalau sering biasa kanca-kanca. Gus ngantos kiamat temu di. Iki nang tanteni nang omah. Lagi ngenteni ning di. Karepe teng masjid tapi kan boten. Nah gini misalnya contohnya. Kadang kalau sampai mati misalnya wedine iku suwe. Kesuwene ngeten, misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat 1 juta angkat. Berarti ning kuburan nak. Waktu kesuwen kan. Nah sing calon rokok seneng dene ora kiamat-kiamat perkara kan. Eksekusinya kan lama, tersangka tapi eksekusinya itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata'alal insani khirum minad dari lam yakun sayam masbura. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggapnya 7.000 tahun. Ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujudnya gak protes gak pengira. Gusti ngerti dunia enak ngene kok rabu anak norien zaman kita. Nabi Adam. Artinya kita pernah ada munmakdun, pernah tidak ada sama sekali juga baik-baik saja. 7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis tuwek, yo puber ABG terus kepen juga, kepen kakean pola macam-macam yo baik-baik. Lah paling kowe mati ngenteni kiamat yo ora roh, ngerti-ngerti tangi-tangi kiamat. Mesti kandhani pangeran kene kuburan 7.000 tahun mungkin saiki suwaya apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Kiamat. Dua kasus. Oh, ora ada amal dhewe kan. Lah iku nek wis ora ana amal siji tampa apa, iku mok karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abada. Umpama tau nglapatno la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku aku ora peduli mek kesalahan saya apapun, wis gak ndek ibadah apapun. Tapi syaratnya ikhlas. Lalu cuma ikhlas itu piye cara? Iwangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafadzno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro.
Jadi hakikat itu ono loro ya. Ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini. Misalnya ini rumah nongnya. Siji dapat siji berapa? Loro. Nah, HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih. Ya? Terus tak balik, yang atas yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus sampai opo. Wong HP sudah mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Ya, barang nopo? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir. Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, tapi atur kulon buswarga itu sih. Nah, itu mulai perkara kan. Terus yang pangeran kuwe tak aku. Paham ya? Jadi kuwe aku yakin wah sengaja aku ning kene kabeh lho. Muni wah mbok karek pangeran. Tapi pikiranmu madha karek ladon rokok. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya palu mahe sak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepem kon nglakoni iki. Buswarga kan? Lha iku mari ra ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, apa nek apa to Gusti kok jinan ge swarga neraka barang kula. Wong ora usah swarga neraka jinan ge mun pangeran. Kula coba ge swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga, dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama itu boten, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih, carane ngeten. Boten iki tenan ben sampean iso parek pangeran ya tak latih. Sampai nak nyifatin rokok rak seru. Jadi misalnya Rukin diribuk non rokok kan, itu wing-wingnya itu kira 70 tahun. Jadi wong nak ceblok non rokok, ceblok itu anu, tok ngisore ini bener. Saking seru. Jadi tinggal ngopi, tinggal lapis, tinggal apa? Orang ceblok, orang apa? Loh ini ngeri itu. Jadi malaikat sing isor ngenteni yo suwi ora adus. Lha iso bayang wis diceblokno kok ngono terus ngangkate ning swarga iya. Nah, terus ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin neraka gak enak. Kulo sering ngandani tiyang yang sepuh sing mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursyid ngaji mek kulo. Padahal dia mursyid. Kulo niku Gus, mun dadi mursyid kok gak yakin bus swarga. Nek ngaji jinan kok yakin ahli swarga. Kan pun bener kok omong iku pun bener iku paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kulo kan radikatan tak. Lah ya lebah jenengan aman meden-medeni kawulane jenengan ten neraka iku opo? Neraka iku makhluk iso dilawan, biasa mawon. Neraka iki makhluk, jenengan luwih wedi neraka jarene panas nek diplono 70 tahun biasa mawon nyifati pangeran mawon. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe neraka iku Allah, ki nyifati Allah terus tenang. Ki cilik urung mergawe ya wis seneng. Ki cilik urung duwe dhuwit, urung duwe pacar, dolanan nek keran wis seneng. Dolanan golek manuk ya napa? Karo ta wedok dolanan pasir gitu. Zaman aku urung iso ngaji ya wis iso seneng. Wis eling-eling masa lalu hubungane mbek pangeran. Terus nyaman kabeh. Cari kados kula ya tau bodho ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer apa titik dhuwit gitu. Wes makanya hubungan wae turu ya turu, gak turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi gitu. Misalnya tukaran mbek wong ya seni lagu hiburan misalnya ada tetap kitik-kitik gremeng. Tukaran mbek bojo seni ya seneng. Senjata kan seneng. Nek omah terus gitu. Kok terus nyaman. Nah ketika nyaman sesuai terus kowe mulai beralih. Ya Allah wis tenang, segoro kaya ngono. Bumi kaya ngono. Kabeh gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka be eling pangeran. Nah eling pangeran sudah diseneng. Ala bi zikrillah tasmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrin nar tasmainnul qulub. Qur'ane buang. Iku ora eling pangeran. Iku ati ten. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang tuh lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan. Eling neraka kadang-kadang ae pun tak wan. Neraka ora pangeran. Jadi kalau nanti dipantang, dari ini Quran itu kan eling rokok, Gus ben wedi dosa. Kowe ora apa Quran aku. Ayat tentang wedi rokok kan tak hitung, fatakunar ku sithik, tapi nak fatakuni watakuwa. Sampeyan saged ngitung. Watakuni ya ulil albab fatakuni. Niku engson Allah kan.
Mun saiki ayat wataquwa wa watakunar kata budi. Kata wataquwa dengan beberapa variasi itaku rabbakum wataquwa watakuni itu nggih Gus. Watakunar ku sithik. Berhubung sampean menungso, imane pas-pasan, luwih wedi neraka. Kan aneh wong padha masuke kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pas Sayyidina Ali liwat dekne medekno wong ning neraka, diusir mbak Ali. Usir mubal lagi, kacau, itu ngaji. Dari terus tak kaya Ali, tak kaya. Kenapa ya Ali? Uang kok diwedekno makhluk, kan medekno sing duwe makhluk. Tapi ada net lho, ini saya tidak. Uang kok diwedekno apa? Makhluk. Kandhani kon medekno sing duwe makhluk. Bariku terus sing pidato diundang. Cuma riyen bahasane pidato al-qas kanjir. Ya pulang, tal, keren. Atak jizu anwasi makhlukin misal. Mosok ngadepi padha makhluk ke rawani. Mesti ngadepi neraka padha ke rawani padha apa? Makhluk. Meneng nggih Ali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk gegerem. Kowe anggere dua lene nek. Tak tak kira mulang di masjid, mboten buah balen perkara mati-mati. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama sing seneng pangeran, itu nyaman karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un, tapi dia anak Ikrimah, barokah hidayate pangeran. Kita iso cerita akeh wong ra anak kiai, barokah khidmat kiai dadi kiai. Kita iso cerita wong melarat tertindas, tuane sugih. Kita iso cerita cah yatim terlantar, tuane makmur. Kita iso cerita cah pincang elek di bojo ayu. Pokoke walhasil prestasine pangeran ngatur donya itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah janin orok ning ngarepe ibu, ning jero garwa ibu ya urip. Padahal kira iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora duwe dhuwit sumpek Gus, bodoh. Zaman cek cilik kira duwe dhuwit ya iso ten. Ana ora war bojo gak cocok. Bojo ya mek di bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pengen. Biasa wae saiki di bojo seneng ya seneng, di dhuwit seneng. Tapi kira usah muni nek ora di dhuwit ora seneng kok sebajane pangeran nek gak di dhuwit. Gak seneng. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bijalali. Al yauma uzilluhum yauma la zilla illa zilluh. Sapa di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing ra ono wong tak kei kecuali dhek. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabuna bijalali. Ndi yo sing seneng krana keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka miris. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik. Lha kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin kok ana ganjaran. Dicoba bojo judet, nak yakin ya ana napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, radi santri yo, nak yakin ya ana ganjaran. Enak. Islam niku penak mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit kok roke ya enak, bebas hisab paham. Paling pangeran ngisap lagi batik sitok niku. Cepet nopo kan. Aku mobil ra duwe, opo ra duwe, ditraktir bot. Pabrik bot. Bot. Wae enak cepet. Ya tapi ketok pecundang enak, ana kiyene loro ra iso ngekeki. Ana pondok dibangun ra iso nyum. Sing di dhuwit anggap bae, Gusti kula di dhuwit tak niati iso berjuang. Engko sing ra di dhuwit kula niati bebasno bisa. Selesai kan? Enak Islam niku enak. Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawak kula kandhani. Ibadah ono loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi diuji loro. Wae rukun nafkah wae nenengan bebas nafkah. Wis sampe kan. Lho nggih to. Sampeyan ditonggo mesti jenise loro kan. Nek sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Mun nek sing cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan ibadah kabeh susah ya apa? Urip susah. Di bojo ayu syukuri ae ayu nikmat. Elek iseng niantik wah wae. Iku yo nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Lane jarene hikam wahal awadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungane mbek kowe ra ngekeki.
Wis wong paling melarat sak donya lho, hubungane mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu kok kei duit. Allah tahu kok sumbang. Wah, wong paling melarat sak donya hubungane terus dikeki. Bicarane gampang, dekne tetap ngombe kan, dekne tetap mangan, sing ngekeki sapa? Allah. Lah sampean takut, tapi kalau tetap melarat, saiki contohnya gampang ini. Kulo melarat di Jakarta. Terus melarat terus di rumah rogen rong dino. Dikai mangan rogen rong dino wae. Dikai mangan rogen rong dino terus sangene 50.000. Kulo saged mulai teng Rembang. Iku aku eling jasane rogen ra barbar, mergo ngekeki mangan. Saiki aku dikai mangan pangeran pirang puluh tahun. Lha iku pintere setan. Anggere ulama nafsirno kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan? Kowe nak utang jasa mbek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ra iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasa. Lan pangeran ngadepi kowe cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Bukan lucu kan? Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Lalu kalau jadi ulama sini nggih protes. Cara pantes kula mati Nabi Nuh sak patutno sampean. Ora aku mati Nabi Muhammad. Gak oleh main apa? Pasti. Jadi pangeran gawe adatnya manusia ku wis ketok. Betapa adat itu kena gua alasan pangeran nyalahno nanti tadi. Kowe nak ning Jakarta di rumah wong setahun ora iso lali. Bahkan di rumah sedina diteroceng misalnya terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bar diterno ning alamat dikei dhuwit ora iso lali. Lah pangeran padha. Ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh mbok bales. Lu ora tau matur nuwun, tekem lho mbek kowe. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran ufat annahu majnun, edan niku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tamsil-tamsil ini. Lho kula dikai dhuwit wong sak juta wae lha nggak sing ngekeki. Padahal sisile bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak napa? Jagal kok elek tahun lah. 1 juta nek tinggal juta iki elek paling elek. Kalau nate kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha gua bojo ki ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sing mahar piro kan? Bro. Ana 1.000. Kono kok. Saiki sampean pikir, bojo kok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 1. Kowe muni piye? Iki bojoku kan? Padahal pangeran tinggal mulai cilik nganti tua ngekei nafas. Itu kan banyak pangeran ya. Nah makanya pangeran paling gak seneng. Nah ono wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang nonton mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe itu gak kebayang. Pangeran sing gawe ku tak endi. Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wek sapa? Pangeran. Lho ketika pangeran ngutus malah kok terangno, Gusti, kok jenengan kan perang piye kula gadah bojo. Dari pangeran polem gadah piye modal 100.000 ora melok rumah ketemu gede. Paham ya? Lha iku latih ya. Lah ikhlas itu dilatih. Mari sampean kadang-kadang latih. Umpama ora ono swarga neraka piye hubungan kuwi pangeran. Ya ora piye sampe ae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran mbek sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balen balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi. Allah memberi, kita dengan reputasi kenangan ngono lah apa pengen tanya Arab swarga. Saiki lah sudah baik-baik.